Wong lak tanah iki iso subur perkarane apa? Cacing. Cacing. Lah cangkeme cacing ning ndi? Nang ngarep. Apa enek ngarepe cacing ndi roh apa piye? Nang mburi. Ning mburi to cacing terus piye kok cangkem ning mburi? Nang iringan. Cacing kok cangkem ning iringan mlakune cacing mau ngene lho apa piye kok? Angel lagi. Cangkeme cacing ning ndi? Gak iso to katok to. Katok. Gampang. Apa? Cacing dicekel tangan kiwa dilikitik engko lak meringis berarti ya cangkeme ta. Dilikitik. Nyapa? Ndagele penak lo nyapa dadak ngilikitik cacing barang. Lah nyapa timbangane ngethuk-ngethuki sikil ning ula. Kok iya wong iki kok. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman jek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam jek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lha apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus. Ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora enek lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Bedhakmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Teleke pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sing mampu, sing teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sing mampu. Telek pitik apa sing ora mampu? Telek dipoto. Ora mampu iku. Gak mampu telek dipoto mbokmu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedakan ra ilmiah lah bedakan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lak ing lak garuh asin. Pinter bocah kene kok. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lah iki kok iso lampu ke sebabnya apa padang ini ki. Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebabnya apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Bedekan kok mau kalah to. Ki suwe-suwe awake cekel Pak Polisi lho perkara bedekan. Ya ora ning ngono ki menghibur, Mas. Menghibur warga masyarakat. Paling tidak memperingati HUT kemerdekaan RI yang ke-71. Iya. Apa sing arep mbok kayak ini sing mbok persembahkan untuk HUT kemerdekaan? Ora enek. Lho. Apa wis dikenane wis barang wis. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Paling tidak awak dhewe menghormati jasa para pahlawan yang telah gugur, mempersembahkan apa nyanyian, tarian, apa puisi. Kan iso to. Walah. Bocah kaya ngono to ya ampun. Lah iya. Oh karepmu ngono to? Iya to. Iya awakmu ngesek aku ra iso. Puisi ya sembarang. Oke, kiringono. Siarne. Aku siarno. Hah? Warga masyarakat kini ben roh nang juara puisi. Iya. Zaman tahun 2004 iku ora sombong ra pamer 2004 2005 2006 juara puisi, Dik. Tingkat apa? RT. Menika Mas Yudo. Alah kuwi mesti kepaten kuwi. Wis sing bapak-bapak, ibu-ibu ngono lho. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sikilku Pak gak entuk mlebu. Lah kowe, Dek. Apa ta? Iki puisi iki tenan lho. Aku ki serius. Iya ya, awakmu dadi MC. Aku serius lho MC. Iya ya, kudu iso. Hadirin hadirat Pak Sopirin kolore pedot. Ya ampun. Tuh, aku mulih aku gah aku langsung. Lah kok nesunan to. Puisi aku sing piye wis nganu. Ayo to, siarne to. Ayo. Baiklah Para bapak-bapak ibu-ibu sekalian, langsung saja puisi dari Mas Yudo. Kurang ngeten. Baiklah para bapak-bapak ibu-ibu. Suarane sing gede. Puisi dari Mas Yudo. Ngeten. Yo, ya sana kita sambut. Ngeten saiki, Guys. Dah, tak mongi. Kali lho ning kono enek nyambung ngeten iki tak tau apa tenan. Judulnya apa kowe? Pahlawanku. Indo ya, anu nadane.
Nadan. Terima kasih. Urung Toh. Indonesia. Ya, pahlawanku dari Mas Yudo. Silakan. Indonesia. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa dan ragamu demi Ibu Pertiwi. Tetesan darah, tetesan keringat, tulang belulang yang berserak-serakan adalah bukti dari perjuanganmu. Dari Sabang sampai Merauke, kau tancapkan panji-panji kemerdekaan. Kau kibarkan sang merah putih di penjuru negeri ini. Kau usir penjajah dari bumi Pertiwi. Pahlawanku, jasamu akan kukenang sepanjang masa. Terima kasih. Loh, iki lho Dek, percontohan. Iki termasuk dagelan percontohan. Iki lho. Klerumu kuwi lho, Do. Apa? Klerumu pahlawanku ngene bakulan pentol apa piye to kowe rumah sakit. Ngene mbok Ngobarkan semangat, iki ngobarkan semangat goblok. Iki semangat, ben semangat. Sepisan ae, enggak apa-apa lah awakmu rong tahu. Lah awakmu apa iso? Iso. Enggak siarane. Nah. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Loh, Dek. Bahagia bahaya bajul tok apa wis sampeyan mbani kita tuwapuk tenan. Maaf ya yang berbahagia. Untuk selanjutnya adalah penampilan pembacaan puisi dari anak kita dari TK 02. Loh, ya. Dek, kecot apa piye to kancane? Gak tuwapuk. 02 apa? Kecot e. Dari telulikur ya. Telulikur apa to, Dek? Ulo selikur no sing apik. apa? Ya engko tak monis mampir ono enek. Penampilan dari peserta nomor urut 2 inilah dia Mas Percil Su Kadeni. Ya lho. Nyapa kok mbok kayak embel-embel kan jenengmu siapa ta? Mukidi. Ya. Cok tenan. Mas Percil. Ya. Silahkan. Pahlawanku. Abang biru Engkau adalah disco. Awakku pahlawanku awake mikir bojo loro. Bojo pahlawan kok yo bojo nom bareng ya. Jaluk disayang. Sing tuwa njur wekah ditinggal. Dek, apa ta? Ngisi-ngisini kancane kowe iki maksudku. Lah piye ta masa musiknya kurang apik ngono kuwi? Ya ora ngono, musike mbok sing ngebit napa piye lho. Piramane sing mares. Menghentak. Oke. Halo, semacam iku lah. Bisa Dik, bisa. Kowe ora gelem request sok anu request karo pemusike mare gak roh ae. Yo ayo. Pahlawanku engkau adalah cucak rawa. Cucak rawa, hawa buntute. Sing akeh hulune. Yen digoyang ser aduh enak. Anu Dek, wis bar ya? Nyapa ta? Bar. Nesunan lho wewe dadi wong gampang nesu lho. Jangan begitu. Orane ngono, kancane penembang masuk ya ora. Lah piye maksudmu njaluk sing piye? Ya karepku sing nggenku mang lho. Oh, Indonesia to? Ora omong kok. Awakmu kan malah bahasa Indonesia. Ngono anu request pemusike garuh goblok. Orane ngono, awakmu kan bahasa Indonesia. Awakmu bahasa Jawa. Oh, geguritan. Ya, geguritan. Aku Indonesia, kowe bahasa Jawa. Ya. Sak piro kae Indonesiane? Samene lho. Lah. Indonesia tanah air Siti Toyo Kulo. Apa kuwi? Siti Toyo apa? Tanah air. Tanah air beta. Kok iso Siti Toyo lho? Lah tanahnya apa to? Siti air Toyo beta. Aku. Lah iya to, Siti Toyo Kulo. Aku malah goblok kok suwe-suwe. Wis to manuto. Pusaka keris abadi nan jaya abadi selawase Indonesia sejak dulu wiwit biyen mula selalu mesti puja bangsa di sana ning endi aduh
Lah kowe ngguwetak lho kowe. Di sana Ning kono. lah. Di sana Ning kono. tempat lahir beta. Mbokku dhewe. Lho. Kok iso mbokku lho? Kamu lahirnya ning kene sapa? Bapakmu piye? Neng mbok. Lah ya wis to. Sepenting Dibuat, digendong, dibesarkan bunda. dipakani, dimiki komplit. Tempat berlindung Panggonan di hari tua. pensiunan. Apa wi? Pensiunannya apa? Itu tempat berlindung dari tua pensiun, PNS bareng. Ayo. Sampai Sampai akhir menutup mata. innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis coba tekan to wis ning. Pak Mudin ana wong kepaten ki lho.